Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang solih-solihah kelas tunggal SD ITA Raihan. Pripun kabare? Mugi-mugi tansah sehat nggih. Amin. Yuk sakniki kita kepanggih melih kalian Bu Afi sinau basa Jawa. Sampun siap? Yuk menawi sampun sareng-sareng dibuka kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk sakniki awake dhewe sareng-sareng sinau bab unggah-ungguh khususipun pacelaton utawa omong-omongan pitakenan utawa bahasa Indonesiane percakapan. Yuk sakniki coba digatekke. Ing contoh iki ana omong-omongan antarane Ali lan Sifa. Iki omong-omongan nganggo basa ngoko amarga karo kanca saumuran. Ya contone digatekke. Jenengku Ali, sapa jenengmu? Jenengku Sifa. Omahmu ngendi? Ali jawab, omahku Panda. Sifa, omahmu ngendi? Omahku Sewon. Jawabe Sifa. Ali kelas piro? Aku kelas 1. Lah Sifa kelas piro? Aku ya kelas 1. Nah, kuwi mau omong-omongan pacelaton antarane Ali lan Sifa. Ya, sakmenika coba digatekke. Pacelaton utawa omong-omongan antarane Bu Guru kalian Sifa. Sifa anggene jawab ngagem basa krama amargi matur kalian Bu Guru utawa tiyang ingkang langkung sepuh. Coba gatekke kepiye pitakonane Bu Guru? Jenengmu sapa, Nduk? Anggone jawab Sifa, nami kula Sifa Bu Guru. Omahmu ngendi? Griya kula Sewon, Bu. Saiki Sifa kelas piro? Sakmenika kula kelas 1. Nah, niku wau pacelaton utawa omong-omongan utawa pitakonan antarane Bu Guru lan Sifa. Sifa anggene jawab ngagem basa krama. Nah, sakniki bocah-bocah tugase gampil. Namung praktek ten dalem piyambak-piyambak. Nggih, kalian bapak utawi ibu, kalian ayah utawi bunda. Mengke bapak menapa ibu ingkang dados Bu Guru lan bocah-bocah ing sakmangke dados Sifa ingkang jawab. Pun paham? Tugase mboten sah dikumpulke Bu Guru nggih. Sik penting dipraktekke. Mungkin matur kalian Bu Guru nek sampun praktek. Cekap semanten nggih. Pelajaran wonten ing wekdal enjang punika diakhiri yuk kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.